Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng aparatur pekon sekolahan pagelaran ingkang tansah kula hormati. Dumateng Ibu Ngatiem sak keluarga agung ingkang tansah kula hormati. Dumateng sak rombongan kesenian kuda kepang Triturangga Seta saking pemenang Kabupaten Pagelaran Pring Sewu Lampung ingkang tansah kula hormati. Lan dumateng para biyu sepuh kakung lan putri sekolaman ingkang tansah kula hormati. Dumateng para tokoh agama, tokoh ulama lan sedaya para rawuh ingkang tansah kula hormati. Ing mriki limah kula kesambut Ibu Ngatiem sak keluarga. Pramila mbok pilih anggenipun kula matur. Kirang tata kirang prayogi ndadosaken kirang santun. Ngalipet mangewu-ewu kula nyuwun agunge pangapunten. Dening atur menika monggo kita miwiti sesarengan. Kita ngaturaken agunge panuwun dumateng Subhanallah wa taala. Engkang kita puja lan puji syukur sampun saged rawuh ing pelanggahanipun Ibu Ngatiem sak keluarga tansah pinaringan lujeng pangestu boten wonten alangan lan hambatan setunggal menapa. Keiring selawat sarta salam kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang kita tansah ajeng-ajeng sahabatnya hinjang ing yaumil akhir. Ing mriki kisedaya dipun suwun anyejani anggenipun Ibu Ngatiem sak keluarga dening sasi dinten utawi taun ingkang sampun kepungkur anggadhahi nadar. Dening nadar menika wedal menika dinten menika badhe dipun pudharaken. Badhe dipun badharaken mugi-mugi sedaya ingkang para rawuh saged bantu ngabulaken dedonganipun. Lan mugi-mugi sak sampunipun nadar menika sampun dipun ucal Ibu Ngatiem sak keluarga anggenipun gesang badhe ngamong demugen anak lan putu peparinga gesang bebejan kemuliaan kewarasan kerejeken panjang umur tebihne marang bilahi. Sedaya ugi dipun suwun sawat lan pendonganipun. Dening nadar menika monggo sedaya ugi nyawiji nenuwun dumateng Subhanallah wa taala. Nang mama.
dene nadar menika ibu ngakiyem sak keluarga medal lebar luar dinten menika bismillahirrahmanirrahim lebar luar agenipun nadaripun ibu kita syukur alhamdulillah syukur alhamdulillah syukur alhamdulillah wa syukurillah lebar luar nadaripun ibu kita keluarga binaringan wilujeng waras selamat selami-laminipun agenipun kesang kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten sempurnanipun atur kula menapa ingkang